Kita lagi meeting ya. Sorry. Waduh kok. Nih. Bergantian. Waduh. Ambil satu, celupkan, makan, kasihkan temennya, sunduke. Percaya aku ya. Anu pedes. Heeh. Terus kasihkan temennya. Anu nih, sunduke. Nah, gantian, urut. Sampean dhisik to, sampean si setan, ben urutane padha. Alah. Ya, sebarang. Ama ya nyuwun ta? Ya Allah ki jipuk wangi lerong aja. Ya Allah. Pedes loh ya, nek gak seneng pedes ya gak saiki ae. Ganti. Ganti iku. Bar iki sampeane, pas sampean iki. Pengen juga ya ngerti. Pedesan nih lagi sih. Ya, gak nganggo sambel, gak seneng pedes. Saiki men. Ya wi, Cahya. Yang ini kan gak pakai sambal lagi. Coba kayak. Ini buatan sendiri iki. Gak pakai sambal aku. Dene dimplok. Heeh, ndang kene sunduke, kene kancane. Sampean ya to? Ki. Loro Pak ya. Ya. Samedi loro. Gak telu pisan. Gak sedeng iki sunduke. Tadai.